Ayo Mas, keburu maghrib. Iya, aku keur ngancani loh ya. Ya. Masih bersama Mbak Eci. Lagu ini juga termasuk kesukaannya Om Yayu. Om Yayu yang mana Om Yayu? Itu Bos Yayu di sana. Bos Yayu. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing aling. Yen wis mati rasa endang ngomong. Ayo Juwana. Apute nyangga katresnanmu. Aku di layar besar banget. Monggo Eci. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing aling. Yen wis mati rasa Om Yayu. endang ngomong. Om Yayu aku ke situ ya. Aja makan dali karena selendangmu. Selendang biru Bos Yayu. singana ning pundakmu, lontor tanpa werna bekas ning klambiku. Selendang biru singana ning pundakmu, ra bakal balik ning tanganku. Ilang bareng Bos rasa Yayu. tresnoku. Aku kesana ya Pak Bos. Ayo, masih untuk Om Yayu di sana ya. Goyang sikit habis. Masa giliran aku habis. Masih banyak, tenang. Spesial Bos Yayu. Terima kasih. Siap. Yen kowe njaluk lebih, mending aku sing aling. Aku ya gede mana ya? Wis mati rasa endang. Terima kasih, Bos Yayu. Abote nyaga katresnanmu. Sandalku aja melebu loh. Kowe njaluk Ini Bil, Bil, masih banyak. aku sing aling. Bunda sini Bun. Wis Bun. mati rasa endang ngomong. Aja makan dali Bun. selendangmu. Sikap. Selendang biru singana ning pundakmu, tur bekas ning klambiku. Selendang biru singana ning pundakmu, ilang ra bakal balik ning tanganku. Ilang bareng rasa tresnoku. Bonus Bos Yayu.
rasaku. Oke, selendang biru matur suwun Naomi Ayu, Bos Ayu.